mata allakum wali an'amikum le. Jadi kowe mbek pangeran mau dipadakno an'am. Mergo gantunge sampean gantung napa? An'am. Lan Quran napa? An'ama wa anasiya katsira. Jadi paham nggih? Sebagian ayat tak disebut napa? An'ama wa anasiya napa? Katsira. Jadi wow disebut napa? Mata allakum wali an'amikum. Pun kula terus nang itu terus kula ngaji ngeten iki ngrasa parak pangeran nggih mergi saged nerangno kenapa Quran sing jare balaghah mau trimo bakas suket bakas an'am karena sirinya luar biasa karena kehidupan manusia bergantung an'am ambek rerumputan nggih ambek tetumbuhan wa innalakum fil an'amil ibrah nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Walaqad arsalna niki pun mulai bakas nabi. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaum Nabi Nuh. Faqala moko dawuh sapa Nabi Nuh ya qaumi he kaum ingsun ubudu wa butuh nyembah sira kabeh Allah ing Allah atiuhu tegese taat sira kabeh ing Allah wa wahidu lan nauhidna sira kabeh ing Allah malakum min ilahin ghairu kowe ku sembah pangeran malakum ora ana kedue sira kabeh min ilahin sanging pangeran ghairuhu kang saliyane Allah wa te ghairuhu isma iku isme mawa mau te perkara koblo kang sedurunge lafal ghairuhu iku al khabaru khabar wa min temin zaidatun zaidah niki carane maknane Imam Suyuti maknane liyane gangsal soe niku masalah erong afala tatakuna ana ora wedi sira kabeh ta khofuna te sira wedi sira kabeh ukubatahu ing siksane Allah kowe entuk siksa bi ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh ghairuhu ing saliyane Allah. Faqala mongko ngucap sapa al malaul ladina kafar wong sing kafir ming kaumi saking kaum Nabi Nuh li atbahi maring pira-pira pengikute Nabi Nuh ma hadza illa basyarum mithlukum ma hadza ora ana teno iku illa basyarun kecuali manusa mithlukum kang persis sira kabeh. Nuh iku gawe aneh-aneh dakwah iku mau kepengin diwongno yuri du ngarepno sapa Nabi Nuh ayatafaddola yen to dadi mulya sapa Nuh ya tasyarrufa tegese dadi mulya dadi terhormat sapa Nuh alaikum ngatasi sira kabeh. Dene gawe gerakan ngono iku ora mung ben mulya, ben keren. Ya kurang ajar kaum iki. Dadi mulane wong nek gerakan mesti dianggap ita itu, paham? Dianggap napa ita itu. Kenapa gawe rombongan ben dadi ketua? Nek dadi ketua apa ya ben bati. Ngono tuduhan ngono iku ya sah. Lah kadang bener, repot iku bener. Biaya kuna gambaran yen ana sapa Nabi Nuh iku matbu'an iku diikuti, la wa antum halati sira kabeh atba'uhu pira-pira pengikutin Nuh. Walau sya'allah umpama ngersakno sapa Allah ala ibadah ento ora den sembah sapa khairu liyane Allah la anzala iktine nurono sapa Allah malaikatan ing malaikat bidzalika kelan mengkono-mengkono bisa ngoten manane bidzalika bisyariah ayuk badawahan apa wahdah la basaran ora kok Allah ngutus manusa. Masamina ora ngrungokno ingsun biada kelan iki ala dikang da kang aja-aja ilahi maring lati sapa nuhun rupane min tauhid sang tauhid fi abaina ing pira-pira bapak kita ala walina kang dhisik-dhisik kabeh ai umamat tekse pira-pira umat almadiyata sing wis kliwat in huwa ora ana te nabi no emanuhun tekse ora nabi no iku ila rajulun kecuali manusa bi kang iku tetep ing dalam rajul jinnatun te rondo edan halatu jununin tegese rondo edan. Lane nek dadi kiai dadi ulama terus bojo menganggap kowe rondo edan saking senenge ilmu iku normal. Tapi nek bojo menganggap kowe ulama kok bojo menganggap kowe normal. Senenge dhuwit ya pas, senenge donya ya pas, berarti kira ulama. Nggih, ciri utama ulama iku bojone atau kaume nganggap rajulum bihi napa jinnah, rondo napa? Rondo. Mulane akhire akeh wong jadab rondo edan. Iku terus iku ana silsilah, paham ya. Karena apa ning tradisi tertentu kiai sing rondo edan kok malah dikultusno iku ya ana bener e, paham rondo iku ana bener. Tapi kadang ibu-ibu edan ben laris lha iku sing perkara niku. Paham ya, nek edan tenan mergo parak pangeran ra apa-apa, tapi nek ibu-ibu edan ben dianggap dukun laris. Niku perkara, tapi nek dianggap edan biasa. Nabi Nuh mawon dikomentari napa? Illa rajulum bihi napa? Jinnah. Dadi Nuh iku rodok napa? Edan. Rodok edan. Fatarabbasu mongko ngenteni ya sira kabeh iklan no intadiru tegese ngenteni sira kabeh lo khatakine sing mati lah samane mati wis no humbarno wong edan kok mati dhewe gak kurang ajar nabi wong edan kok rawa mati dhewe kala dawuh sapa nuh nabi rabbi do pengen ingsun unsur kula aturi nulungi panjenengan ingsun alih ing atase kaum kula bimaklan perkara kadhabu kang gorono sapa kaum ni ingsun bisa babi takdzibim kan sebab oleh gorono kaum ingsun iya ya ingsun Nabi Nuh tiange keras ya yo keras banget
Gusti jenengan nulungi kula, wong nabi jadi digorohno. Carane piye? Bi antuhlikahum. Gambaran to menghabiskan jenengan, ngrusak jenengan hum kaum. Cangkem kok elek. Wong kok gorohno nabi, jenengan pateni mawon. Mergo tapi gini namung Nabi Nuh, syariat ini ditentang atau dibatalkan oleh syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi saniki maksudna tiyang fasik mboten angsal. Iso wae anake wong fasik iku saleh. Iki pun gampang nggih TPQ TPA-ne. Bapake rong poso, bapake ra iso maca Quran, caci cilik iso maca Quran. Bapake ra ora salam, anake ngerti teko asalamualaikum, bapake dicucup. Sesuk poso dhewe. Mergo anake napa? Anake napa po? Poso. Niku ketok nak teorine Nabi Nuh niku dibatalo Kanjeng Nabi. Mulane Nabi Nuh niku digojlok mbek Abdul Hasan Asadili. Terus kula cerita ngene iki cerita alam nubuwah. Nabi Nuh gak ada keyakinan nak wong gendo mesti anake gendo, wong fasik ya anake fasik. Sebab itu harus dimusnahkan akar-akarnya supaya tidak memproduksi populasi kedzaliman. Mulane Nabi Nuh dawuh Rabbi la tadzar alal ardi minal kafirin wa dayyara innaka intadzarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Gento ya mesti nglahirno napa? Gento. Wong gene gen nakal, mesti anake kok ya nakal. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika digorohno ning Mekah niku Jibril nawani malaikat Israfil, malaikat gunung nawani penduduk Mekah dimusnahkan. Dawe Nabi nopo jangan. Mungkin mereka kafir tapi anaknya menjadi nopo mukmin. Tenang. Tak ceritani nggih secara sejarah. Sing terkenal kafir sinten Abu Jahal. Abu Jahal gak ada anak jenenge Ikrimah. Alim-alime sahabat tentang Quran itu diantarane sinten Ikrimah. Sehingga ana tabiin alim tafsir iku barokahe jenenge mirip Ikrimah. Dadi ana Ikrimah alim tafsir, ana Ikrimah bin Abi Jahal iku dhisik alim napa? Tafsir. Anaknya Abu Sufyan, pas iku Sufyan itu kafir, dua anak Ummu Habibah, digarwa Kanjeng Nabi. Dua anak alim pinter nulis Quran, Muawiyah bin Abi Sufyan. Abu Lahab wis kafire dinas Quran, dua anak jenenge Darrah. Ana sing maca Durrah. Durrah niku mukminah, alim pinter, hijrah teng Madinah. Hijrah dinyake mbek tiang-tiang Ansor, wong wedok-wedok Ansor kuwi ora ana gunane Islam, wong bapakmu iku kafir binasil Quran. Kanjeng Nabi duka. Kowe aja geman nglarani dulurku ning ngarepku. Mergo Durrah niku misanane sinten? Kanjeng Nabi. Bareng Kanjeng Nabi tersinggung terus ana toleransi. Para imamnya Durrah ora oleh maca ayat tabat yada abil. Dadi dhisik yo ana toleransi maca napa? Quran. Dadi akhirnya ana toleransi. Wis ana Durrah aja maca tabat. Karena Durrah niku binti sinten? Abilah. Mulane Abdul Hasan Asadali gojlok Nabi Nuh, law alima nuhun mablagha Muhammad lama ta'ala qaumi. Umpama ilmune Nabi Nuh setinggi ilmune Nabi Muhammad, roh nak ning jero aslabil kufar, ning jero manine apa dadane wong-wong kafir, aslab. Iku ana sing iman ora bakal maksudno. Ya artinya ketika Abu Jahal mbok pasutno, ternyata di situ bersemayam sperma sing sujud ning pangeran rupane Ikrimah. Abu Lahab bersemayam Durrah. Abu Sufyan bersemayam Muawiyah dan Ummu Habibah. Lha saiki wong Mekah sing Islam sak donya, Islam kabeh Mekah iku ra ya anak turune Abu Jahal, Abu Lahab macam-macam. Mulane kadang doyan babu macam-macam ya rontok banyak rontok tapi ra iman. Tapi sapa? Iman. Lah ya Abdul Hasan Asy'alani ngendikan umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad sing persona aslabi rijal ning sperma sing dikandung para wong kafir iku ana sing wis iman. Nah, sampeyan iso bantah Kanjeng Nabi tapi kan ora ana buktine Gus. Bagi orang yang mukasyafah kaya Rasulullah tentu wis ngerti wis persona ning kono ana banyak sperma sing iman. Mergo wong ditentokno syaqiyun au sa'idun niku zaman teng rupa mani. Disebut napa wa id akhadha rabbuka min bani adama min duhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Jadi paham gitu. Jadi penting. Mulane nek ana wong dolim iku gedhe oleh, tapi kira iso menfonis anak turune dolim. Iso wae anak turune dadi wong napa saleh. Lan wonten cerita Mbah Zubair wa bae Kiai Maimun niku sering cerita. Dhisik iku ana wong alim
Alim banget. Santri kulino dididik nasab ku penting. Artinya anak wong alim mesti nopo bapake luwe alim. Buareng bapake dolan disucupi santri-santri nyongkone luwe alim, jenenge anake wae alim meneh bapake. Jebule nguyuh ngadeg kocor-kocor ning ngarepe santri. Waduh, bingung santri. Iki piye? Jelas keliru, bukae aurat yo keliru, carane nguyuh yo keliru. Sesuk santri ra kuat takok mbek kiyene Pak Yai jenengan alime ngoten di bapak kok bodhone ra karuan. Lah piye to? Bapake jenengan nguyuh ocor-ocor teng mriko lawar musala. Ora cung bapakku alim, mboten kula Rabi'ah, ora cung bapakku ku alim. Nganti aku alim ngene iku mergo bapakku alim. Mboten nguyuh teng dalan kok alim seputi. Bapakku alim mergo mondokno aku, mulane aku alim. Sing bodho iku mbahku. Perkara ra mondokno apa? Bapakku. Dadi ku mungkin artine sangka bapak nguyuh ocor-ocor duwe anak napa? Alim iku mungkin. Mulane kowe pede ae, pemene kira nganti ngono insyaallah cek mungkin. Mergo teorine Nabi Nuh, syariate Nabi Nuh wala yalidu illa fajirong kafara iku dibatalno mbek syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sakniki kathah TPQ wak kadang bapake dereng salat to nggih. Kowe kuwatah sangat wong kula nu kiai peneliti ngertos. Kula sering wonten tangga-tangga cerita. Kula riyen ora salat to, Gus. Ya daerah nggen kula ya teng Yogyakarta teng pundi-pundi nggih sami. Lah kok iso salat? Isin ke sampe anak kula. Anak kula cah cilik poso sakake tak baturi. Lah niatem piye baturi anak lho, Gus. Dadi ora roh dene niat poso ya ora roh niat baturi apa? Anak. Jadi sekarang tuh TPQ itu bukti nak teori Kanjeng Nabi niku bener. Kadang hidayah itu kok anak meremen apa bapak. Ora kok bapak mesti anak. Nabi Nuh rada dilekno pangeran. Dekne sing nabi cara lahir duwe anak malah ora iman. Rupane sinten? Kanaan. Niku wis ketok. Lane Nabi Muhammad diarani afdhalul anbiya. Nabi paling hebat yo ilmune yo pengetahuane. Gen niku yo penting tapi ora jamin. Buktine Nabi Nuh di anak Kanaan. Iki kiai-kiai kudu ora oleh GR, ora oleh sombong. Nabi Nuh wae duwe anak Kanaan. Kanaan niku kafir. Tapi kowe mungkiri nasab yo keliru. Wong roh kabeh, Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Yusuf Nabiullah bin Yakub Nabiullah bin Ishak Nabiullah bin Ibrahim Nabi. Tapi yo macet mergo bin Azar. Nah, mulane sing radi nasab nyonto Ibrahim iku bin Azar. Nah sing duwe nasab nyonto Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim ya bin macet wae kok sinten Azhar. Nah, itu artinya syariat Nabi lebih kaya, nasab ya penting. Tapi wong ngimani nasab ya keliru, wong pangeran nyontokno kekuasaane Allah sing macem-macem. Mulane bener kula ngaji kula boten bosen ngendikan ya tanazzalul amru bainahunna mu'li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke urusan donya variasi macem-macem ben kowe roh nek Allah iku kuwasa. Ora kuwasa sepundi, ana wong goblok dadi wong sugih. Bareng di rumah sakit karyawane profesor, dokter. Profesor dokter pinter-pintere wong, kerjane yayasan, ketuane yayasan wong bento to wong pinter. Rata-rata. Wong bento tapi sugih, gawe yayasan gobedi. Ono kampus ono rumah sakit. Sing mimpin iku gak tamat SMP. Tapi duwe wae karyawane profesor, dokter. Kamu yang nangani medis karena Anda dokter medis, kamu yang nangani bisnis karena Anda PhD, MBA. Ya, siap. Padahal ketuane ra tamat apa? SMP. Iku pangeran senane nggih tontonan. Sebenarnya Indonesia samin. Wong calon presiden mau loro. Profesor-profesor dokter sebenarnya dipimpin, gelem ra gelem dipimpin. Mulane jari guyonan kamu kalau nyoblos itu satu, enggak boleh nyoblos dua. Kamu kalau nyoblos itu satu, nggak boleh nyoblos dua. Maksudnya nak dua itu kan jadi batal kan suaranya. Tapi jari sing dua, caranya nyoblos itu satu dibuka, dua dijoblos. Cangkem waduh cerdas. Kulo yo ora roh. Kulo nek wis wong alim kok ono pinter. Wah, pancen wong nek bidange cek pinter ya ngomong. Kalau nyoblos supaya sah satu saja, kalau dua tidak sah, batal.
Jadi sing sitok caranya nyoblos itu 1 dibuka, 2 dicopot. Oh, Mas tuh kok cok pinter. Kalau ada heran. Kalau wis ngalim ngene tau kalah pinter mbek wong desa pisan sak urip-urip. Gara-gara ana santri desa, njuk nukokno bapake sepeda motor. Cara santri ini wau, bapak kula jeneng goblok Gus wong udun. Wong canom saiki numpak sepeda motor kabeh, kula ora ditukokno sepeda motor. Bapak kula nu sugih, duwe sawah di Tegal. Tak anggap ya logika itu cerdas kan. Cah saiki ra sepeda motor kan ya ora gaul to. Ternyata bapak ini pinter, luwih pinter timbang kula. Dalam hal ini luwih pinter tuh. Anak kula nu goblok Gus, tak terangno ora paham Gus. Sepeda motor ora nganggo bensin, wong donya mangan donya kok disenengi. Donya iku Gus ya sing diarani donya pinter, donya sing lairno donya koyo sapi ora manak lho Gus. Berarti donya nglahirno donya. Sepeda motor donya goblok, donya kok mangan. Donya waduh. Ternyata itu waduh. Kok jenengan kok pinter, Pak? Berarti wong sing di mobil Alfa, di mobil goblok kabeh karo dekne. Kok donya kok mangan? Donya. Sing diarani donya ya sing lahirno donya yaiku sapi. Ya akhirnya cung jebule anak bapak pinter cung ya. Jadi kalau ya tahu kalah pinter wah itu lewat orang harus belajar. Kadang wong Arabi ku ya. Iku jadi orang itu ya menuso yo ana robanine ora kena ditebak. Kadang awame ngono ya kok pinter. Zaman saya tak bedai, sing darani donya ingin berkembang ingin berkurang misalnya berkembang. Mobil tambah rusak tak tambah apik. Tambah rusak. Nak sapi tambah selingkuh kan tambah. Artinya orang punya sapi sama sepeda motor rasional mana? Rasional sapi. Berarti sing duwe sepeda motor gak rasional. Jadi cara dene bodoh, kesanak kula niku bodoh. Untung kula biasa ulama nggih mendengarkan dua belah pihak. Jadi kula dereng kecelakaan. Sama kayak dia yang wayah wonten logikane kan. Santri-santri kula mulai sing rodok mapan mulai kepen wayah. Cara kula Gus wong bojone sitok goblok jare kok santri kula sing wayah. Alasan apa? Sitok ya judes, telu ya judes. Padha-padha judes atok telu Gus ngraf rasane wong telu jare. Iku sing dalile wong wayah. Nek sing ra wayah alasane lha ya Gus diamuk wong sitok larane ora karuan Gus. Kok diamuk apa? Telu. Kayak iso bayang lho Gus. Wong kok diamuk. Wong telu. Modho masuk akal ya kan. Itu alasan jadi manusia itu yo, ayo tetap keliru lah. Wong ora di sepeda motor zaman saiki gitu. Tapi setidaknya kita mendengar nopo alasan. Mulane katarian zaman sahabat, zaman Kanjeng Nabi, kadang tiang-tiang Arabi nggih didengar, kadang logikane nggih napa masuk akal. Mulane pentingnya banyak mendengar kuwi teng mriku kadang-kadang niku. Nggih kula sing mengenang Arabi nggih. Nggih sing mengenang banget kalian Arabi nggih ceritane Abu Musa Al-Asy'ari. Dia membuat satu dalil marai wong piye supaya wong kenal pangeran. Nak ning donya iku ana sing gawe. Dia menyusun dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis la budda min muhdis. Alam iku rubah. Nak rubah berarti gak konsisten. Barang ra konsisten berarti barang anyar. Barang anyar mesti ana sing gawe. Logika itu dirasa sulit. Lalu orang-orang desa sing utun menemukan Tuhan gimana? Bareng dene neliti teng desa, wong desa ditakoki, Pak desa ya Arabi. Bima araf tarobak. Cara meroh pangeran ku piye? Ngamuk-ngamuk Arabi ini. Angger ana tletong ya mesti ana jarane, ana ontane. Al ba'ratu tadullu alal ba'ir. Angger ana tletong mesti ana sing ngising. Mergo wong desa ana tletong mesti ana ontane. Wa atharul aqdam yadillu alal masir, yadullu alal masir. Nah ana tipak delamaan bekas tracake wong berarti bar ana sing liwat. Artinya ana makhluk athar, makhluk iku bekas. Mesti ana sing gawe. Akhirnya Abu Musa, Abu Mansur, sinten Abdul Hasan sedanten ngakoni, oh nak ngono wong desa ya cerdas. Yo mau ternyata mereka ndak duwe mobil gak di sepeda motor mergo sing darani donya iku sing lahirno donya aja kok donya mangan donya tapi aja nut tertinggal wong Islam agak maju donya boten apa maju ila rajulun qala nuh rabbin surni bima kadzabun
Fa'auhayna mongko paring wahyu ingsun ile maring no anisna ilfulka anisna ansdine kelakuan to an tegese kelakuan isna gawe sira alfulka ing prawi aisafina tegese prau bi ayunina klan pira-pira mripat ingsun bi ayunina tegese kelawan pengawasan ingsun ngoten mawon bi ayunina kelawan pengawasan ingsun bimar iyen tegese kelan tak tingali minna sang ingsun wa khudina lan kelawan penjagaan ingsun wa wahyina lan kelawan perintah ingsun amrina tegese perintah ingsun fa idza ja'a mongko nalikane teka apa amruna apa keputusan kita atau siksa kita wa faro bi ihlakim tegese kelan ngrusak kaum Nabi Nuh wa faro lan wis dadi muncrat-muncrat apa at-tanuru apa tanur pawon napa cara mriki kluweng lho ya ailil hubaji kerdiwe roti bil ma'i lan banyu dadi Nabi Nuh niku dikai sandi mbek pangeran alamate banjir bandang iku nak kluwenge Nabi Nuh pawone Nabi Nuh pun muncrat-muncratno napa banyu. Nah, tapi pangeran yo unik. Jadi alamate banjir ora kok angin teko sik ta udan teko sik sungai bebanyu ku ora alamate kluwenge Nabi Nuh keluar napa banyu. Dadi akhirnya Nabi Nuh yo iso mlayu dhisik ndekne entuk sandine khusus wa farat tan. Lah cara banjire kok kali kan ngomong iso mlayu mergo alamate masal diketahui masal. Tapi Allah kepen nyelametno Nabi Nuh sarasan sak keluarga kecuali kan anan bojone alamat iku hanya sandi. Pangeran mulane jogeman nggih ngenyek ulama ngenyek nabi kadang ulama itu logikane gak masuk akal tapi cara Allah masuk akal. Gini wow Nabi Nuh urip teng padang pasir. Padang pasir itu daerah paling gak mungkin banjir. Nabi Nuh gawe perahu. Tiap gawe perahu ditakoki wong Nabi Nuh kok gawe perahu kena apa no? Lah iku nggo persiapan apa ono banjir oh tambah sik tambah edan. Wong ning padang pasir kok gawe perahu. Praune gede jarene somben gue ngadepi padahal sakwa rasa daerah mereka itu ora bakal banjir. Mau banjir ora butuh perahu sediluk entek. Napa padang napa pasir. Mulane wayasnaul fulka wa kullama marra alaihi mala'um min qaumihi sakhiru minha qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskhurun. Dadi dekne gawe perahu tiap tanggane liwat kenyek Nabi Nuh edan wong padang pasir kok gawe napa perahu. Tapi Allah ngutus Nabi Nuh kon gawe terus bareng gawe wis dadi kaume tetep ora iman Allah ngutus pokoke angger kluweng pawon wis ngeltokno banyu kowe siap-siap. Nabi Nuh siap-siap ngajak tiang-tiang sing iman jumlahe pinten 80 nggih 80 napa 10 tiap kewan dijupuk sak pasang-pasangan. Mulane saiki nek ana LSM menyelamatkan hewan iku jek dhisik Nabi Nuh. Ketika ana banjir bandang Nabi Nuh fasluk fiha min kullin zaujainis nen tiap pasangan kewan digawa mergo ben populasinya tidak punah. Tapi kalau nanti tanggleti santri cerdas kurang ajar takokane Gus lha iku gawane dinosaurus piye cangkemmu tak sak gede-gedene perahu dimoti dinosaurus loro ya taqabbalaw minna minkum. Dinosaurus itu kewan sing cara discovery, cara peneliti ono tenan ora yo ora roh. Tapi sing jelas semuanya janggal tenan ya. Nak tiap kewan digawa iku sing paling reso bayangno betul napa? Dinosaurus. Ya nak takokane luwih cerdas meneh ya iku yo angel perkara saking gedene, tapi nggo wetengku golekine piye. Yo geneman kok ngono iku cangkem elek ngono ae. Ya soalnya sing jelas nak saiki ana LSM nyelametno hewan sok paling berjasa iku jek dhisik Nabi sinten no fasluk fiha min kullin zawjain isna. Walhasil akhirnya ana banjir bandang niku ngelanda judi. Keyakinane tiang-tiang judi niku musol niku sakniki daerah Irak. Niku keyakinane para ulama niku sakniki cara wilayah daerah Budi Irak. Kados wilayah Babylon. Wa ma unsila alal malakaini bi Babila napa Harut Marut nggih keyakinane ulama Babylon niku daerah Saddam Hussein riyen. Pokoke daerah Irak. Gon sihir. Nggih gon napa sihir. Niku saat ini terus banyak beredar tentang internet dari gambare praune Nabi sinten Nuh. Iku royo kondi. Mergo iku umure 1000-an tahun sesuai umure Nabi napa Nuh. Jelas wong mergawe paham nggih mbok imane ya kena ora ya kena sing wong mergawe. Fasluk mongko ngambau sira
Wa kana lan ana apa dalika mengkono-mengkono wufurut tandur utawa farot tandur iku alamatan dadi alamat linuhin kedino. Fastuk mongko nglebokno sira fi ing dalam safina adkhil. Tegese nglebokno sira fi safina ing dalam perahu mingkulin sanging saben-saben jenis kewan zaujaini ing sak pasang-pasang dzakarin tegese lanang wa unsalan wedok mingkul li anwaihima saking sekabiane warna-warnine jenise kewan. Isnaini loro-loro dzakaron wa unsa. Wa te dawuh isnaini ku maf'ulun maf'ul wa min utaimin niku muta'alliqatun ta'alluq bi usluk lawan lafat usluk wa fil qissati lan ing dalam cerita ngene anna wa ta'ala satana wa ta'ala hasyara iku ngiring sapa wa ta'ala linuhin marino asiba ing kewan sing galak-galak wa tayra lan manuk wa ghairu huma lan liyane loro. Jadi ora kok Nabi Nuh kangelan golek jaran delik ning ndi yo tikuse delik ning ndi yo sakake nang golek tikus. Dadi kabeh iku pas ape ana banjir iku kabeh kewan digiring pangeran ndekati praune Nabi sinten No, tapi sak pasang-pasang lah, nak kabeh ora sedeng. Paham nggih? Faja'ala mongko gawe sapa Nabi Nuh yadribu, mengambil to mukul sapa Nabi ya di lanang lorono. Fi kulli nau'in, saben-saben jenis fataqau ya dulyumna ala zakar. Wa angger tangan tengen tok lanang, wal yusra tangan kiwa alal unsa ing atase sing wedok. Fayahmiluhu mongko gawe sapa Nabi Nuh huma ing lanang lan wedok fi safinati ing dalem perahu. Wis wae aja takokno carane nggo dinosaurus piye carane ora usah pokoke ngono iku. Wa fi qira'atin mesti qira akullin bitanwin kados qira'a kita fasluk fiha min kullin zaujain sebagian qira'a min kullin apa zaujain fazil sini mongko te lafaz zaujain maf'ulun maf'ul wasnaini te lafaz isnaini takidun au kiti lagu maring maf'ul wa halakalan ing keluarga sira ai zaujatahu tegese bojone no bojo sitoke nggih Nabi Nuh kan garwane kalih wa auladahu lan pira-pira anake maksudnya anak sing boten kanan. Nah niki pangeran nggih dadi cerita Nabi Nuh anak ya ora kabeh kafir tapi ya ora kabeh Islam. Semalane kula mboten seneng yen wonten tiyang ngritik kiai jare anake ora kabeh saleh ya kliru. Nabi Nuh anake ora kabeh napa saleh, tapi jek bejo mate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sara saleh-saleh iku ora nganti kafir. Mulane wong Islam kudu syukur, jarang anake tiyang Islam niku dados Kristen, dados non muslim jarang sekali. Ndak ada 0, sekian persen. Wong kula urip mulai cilik nganti tuwek niku nggih ndak mboten nate pireng. Tiyang jadi mu'alaf, jadi kafir nganti 1% mboten ati pireng. Nggih pireng 1 2 niku mawon nangger tak takoki. Kowe jare bapak pindah agama, Cung. Jare sinten lho, Gus? Mboten salat tok ngono jabane. Jare nek saiki pindah agama Kristen. Oh, mboten Gus, nggih seneng mawon kok ketoke seminggu mau pisan tok mara napa gereja. Nah iku lho mboten Gus. Nggih tetep Islam. Lah, tapi jare pindah mboten megah salate mawon. Aduh ada napa. Jare mau megah napa? Ya tapi rasa beda agama aja nggak, supaya tetap Islam nggak, supaya penting rasa sholat ke waduh. Jadi jarang. Kulor sering pirang si A si B cari masuk Kristen tengen. Padahal turunannya tiang-tiang soleh bareng kulo tangkleti gitu buatan. Ya mungkin dia teman bisnis atau teman kencan, buat teman opo kancanan tiang-tiang non Muslim. Tapi kita kok iya buatan. Buatan kus proyek waras, buatan. Jadi jarang. Emang hebat Kanjeng Nabi nyen keramat tenan. Emang mukjizat betul, emang hebat betul. Itu yang fase kayak koyo ngono Islam yo ora tau untung, babak belur sugar atau melarat bolak-balik ya tetep Islam. Padahal disumbang dijak agama liya itu ditampa tok tapi tetep ora gelem. Berarti kan pinter ngakali bareng gitu. Wis pinter lah, anggap cah pinter tetep niku. Ilaman kecuali wong sabako kang wis dadi takdir. Wis dadi kedisian ali ngatasi man apa alqaulu apa takdir utawa titahe pangeran minhum saking wong akeh wis mulane kita ya ora roh kowe dadi mukmin ya ora roh iku kersane Allah. Misale kowe lahir ning Afrika atau ning Amerika atau ning Eropa ngerti-ngerti anake wong Eropa ngerti-ngerti dadi kafir. Kowe lahir ning kene ngerti-ngerti dadi Islam. Lane Islam kafir ku mok sabaqo alaihil qaulu napa minhum. Lane yes kudu syukur alhamdulillahilladzi hadana napa li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mulane ora usah macam-macam sing syukur. Ngerti-ngerti kita dadi wong iman, malah iman plus gelem ngaji bareng kan kondang. Si iman gelem ngaji nek eling dosa ya nangis bareng kan gaya mun apik lah niku pun. Padahal bareng ae sembaleni meneh kok nangis meneh tapi wis gaya. Cara pangeran wis gaya kok apik iso napa nangis. Bil ihlaki lan ngrusak wa te sing man sabaka al qauli ku jatuh. Iku bojo sitoke wa waladu lan anake loro rupane kanan. Bihilafis sam wa ham wa yafas.
Wonten semaca Yafis ana semaca Yafis. Samham Yafas. Fahamalahu mongko go niku anak Nabi Nuh sedanten. Mongko go sapa Nuh ing ham Samham Yafas utawa Yafis wa zaujatihim lan bojone rupane salasa. Wa fi surati Hud waman aman wa ma amana ma'hu illa qalil. Sing iman mesti kila anu sitatari jalin wanisa ahum. Mok wong lanang 6 mbek bojone 6 berarti pinten 12. Wakila jami umangkanu fi safina sama niatun wasabun. Berarti pinten 70. Nisfuhum rijal wa nisfuhum nisa. Ya bener nah 78. Tapi sing masyhur 80. Nggih sing masyhur pinten 78 paling ketuane kan gak diitung. Mosok ketua diitung rombongan. Satu Pak Kiai Haji ora niki kon ketua mboten apa? Diitung kan Nabi Nuh ngitung wamat kok sakmene ditambahi sitok. Mulane malaikat Israil iku ya kacau, malaikat lah ya ono kacau. Mergo ora tau ngitung awake, ora tau ngitung napa. Jadi terakhir piyambake kan jabut nyamane Jibril. Iki wis kiamat, ampun Gusti. Wis mbok jabut kabeh, sampun ya. Isih sitok sinten Jibril kudu terakhir panitia kiamat kan malaikat napa? Jibril. Jadi dene kudu sugeng nganti kiamat, mergo panitia kiamat itu sinten? Jibril. Wis jabut. Wis entek. Pun Gusti. Entek tenan pun. Ijek telas Gusti, ijek telas. Ijek kowe. Dadi wong awake dhewe. Tapi masalahnya dekne ya wong pinter. Aku yakin Israel itu ilmuwan. Ya kan tidak ada buktinya, saya belum merasakan. Ya susah kalau ada dicabut. Ya artinya kalau dibilangi, sakit tenan seksine wis sakit. Enggak ada buktinya karena saya ada merasakan. Kita dekne hujah ngono kira-kira aduh. Jadi dielingno saiki nggih saged, tapi kan dia tidak tahu napa buktinya. Jadi eling-eling nak 78 biasanya ketua iku mboten napa diitung. Wala tu khatibni lan aja ngandani sira ne ingsun fil ladina tulamu ing dalem wong sing zalim kafaru tegese kafir sapa ladina bitarki ihlakihim kelawan usul ninggal den rusake wong akeh. Maksudnya Allah nak ampun ngaten medeni tiyang. No, engko nek aku nyiksa kowe aja geman mengcancel. Engko nek tak siksa kowe getun. Jadi pangeran nuruti Nabi Nuh tapi dengan syarat sekali aku nyiksa kowe aja kecangkeman kon batalo penyiksaanku lho. Mergo yo ana nabi sing ngongkon nyiksa bareng disiksa, ampun Gusti ampun sida, mergo ora mentolo. Lah Nabi Nuh dikandani, sekali aku mulai nyiksa kowe aja geman ngusulno supaya ora sida. Jenenge apa wala tu khatibni fil ladina dzalamu bitarki napa ihlakihim. Dadi Allah gak seneng nek napa dibatalkan padahal saged mawon. Ini sakit mawon terserah pangeran kados masalah Nabi Yunus sak siksane napa dibatalkan. Falaula kana qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qawan apa Yunus lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizi fil hayatid dunya wa matta'nahum napa ilahin. Terus wonten nggih kaum Nabi badhe disiksa. Nabi ne getun, umate getun terus siksanya dibatalkan. Tapi teng Nabi Nuh wala tu khatibni fil ladina dzalamu bitarki napa ihlakim. Artinya enggak boleh siksa ini dibatalkan. Mergo innahum satamne kaum Nabi Nuh muhraquna iku bakal tenggelam kabeh. Iku pangeran. Ya kados tiyang ngoten wong nyangka sinten nak teng darat iso tenggelam. Ya tapi nak tsunami. Mulane wong ora oleh jumawa. Ora mungkin ning darat kok tenggelam. Allah gawe contoh napa? Tsunami. Wong ning darat tapi napa? Tenggelam. Mulane sampeyan aja ngrasa bebas sangka siksa ki namung la haula wala quwata napa illa billah. Boten enten sing ngertos kita badhe sepundi boten. Wa ma adri ma yufalu bi wala bikum kita nu ora roh sok ben niku piye. Mulane kula sering digugat mbek kiai-kiai. Lho jenengan kan ya ora roh lho sok ben niku piye, tapi jenengan dadi kiai kok pede, jenengan kok syukur. Mergo aku roh nak nyembah pangeran mesti bener e. Mulane aku pede. Ya aku roh nak pangeran ku apian. Nah, tapi nasib kula kan ra jelas, Gus. Nasib kula jenengan kan ra jelas. Iya sing ra jelas aku kowe, tapi pangeranku jelas. Aku kowe ora penting, wong makhluk kok penting. Mung barang ra penting kok pertimbangno, ku malah kiai aneh. Barang ra penting apa? Sing penting ning donya ku pangeran iku urip terus, kuat terus, kuasa terus, iku penting. Lah nek kowe mati ora penting, kowe mati donya ya jalan terus. Masya Allah, astagfirullah. Kok lagi roh kok Islam wis suwe kok lagi roh nek kowe ora penting ngene penting. Jadi dunia aku rusak, nak pangerane mati. Lah pangeran ra iso mati. Al Hayyul Qayyum. Ngene iku dadi jimat Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kowe ngantuk ya ora apa-apa.
Sing ora oleh ngantuk iku pangeran. La tak kudu sinatu wala naum. Lan iki alim-alim ana santri ngantuk dibaro. Perkarane sing ora oleh ngantuk iku pangeran. Wis biasa. Paham gitu. Terus wong iku ya wedi suul khotimah, tapi aja berlebihan. Akhirnya raiso nyifati, raiso taladzut ambek Allah Subhanahu wa taala. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Lan jenengan kudu eling, misale sampean wedi kula jenengan nak suul khotimah sepundi Gus, kula nak mlebu neraka sepundi. Kowe ora usah sepuda-sepudi mlebu neraka ya wis ya pantes ae wong trimo manusa kok. Mlebu neraka ora oleh ya oleh wae, sing larang sapa? Paham ya? Cuma masalahnya nak kowe mungkin mlebu neraka ya mestine atimu ya kandhani ya mungkin mlebu swarga. Dan sekali-kali ngeluh Gus nak nanti kalau mlebu swarga ora bingung Gus ora enten roh ya sekali-kali mbok ya paham ya GR ngoten lho kok. Nak kalau mlebu neraka sepundi ya sekali-kali muni kok nak kalau mlebu swarga sepundi Gus. Ora kaget mung dereng nate roh. Lha ini dawuh Imam Ghazali kula boten guyon. Jika seorang mukmin takut mlebu neraka kudune nek ndekne iman tenan ya mungkin mlebu swarga. Tapi setan ngridu wong mukmin kon membesar-besarkan kemungkinan mlebu neraka ben ora nyaman mbek Allah Subhanahu wa taala. Mestine cara berpikir aku ya mungkin mlebu neraka, ya mungkin mlebu swarga, padha mungkin. Lah kok padha mungkin piye amal saleh ku ora cukup, Gus. Mergo mlebu swarga iku ora butuh amal akeh-akeh, mau butuh rahmate Allah. Allah ora ngarah kalah, nek sing ngersakno tetep menang. Mbok ngamalem sithik nek Allah ngersakno kowe mlebu swarga nggih. Mlebu swarga. Wong Nabi Adam dhisik ning swarga yo gak modal. Wong dhekne ora ngamal ora apa ujug-ujug uripe teng ngendi? Swarga. Wis tenang ae, swarga ku wae bapak ambek mbaham dhisik. Paham nggih wae bapak ambek napa? Mbah. Jadi habitat manusia itu habitat surgawi karena mbah-mbah itu lahir ning napa? Swarga. Kita ora duwe bakat lahir ning neraka, paham. Jadi kudune iku potensi masuk surga itu lebih tinggi ketimbang masuk napa? Neraka. Mulane ana guyonan. Kanjeng Nabi ku marai carane mlebu swarga. Dadi pintu swarga iku 8. Wis didudono carane ki nak wudu sing suci, nak salat ngene. Dicarane mlebu swarga iku lawange 8. Terus ana hadis Miftahul Jannah la ilaha illallah. Kuncine swarga iku la ilaha illallah. Sementara kita ora tahu diwarai kuncine neraka. Berarti kita mlebu kemungkinane ra iso mergo ora roh kuncine. Lho mboten iki mboten guyon tenan nih. Tapi kok lucu, kowe iku ora roh kuncine neraka sawangane tetep pede mlebu neraka. Lha iku mlebu ndi? Butulan. Mulane jare ulama sing husnudzon. Ketok nak wong mukmin ora pantes mlebu swarga. Wong Allah iku kuncine mlebu swarga, kuncine omah wis didudono. Les kunci didudono berarti kan Allah gak tahu nyeritakno kuncine neraka. Kowe tahu, ana hadis Miftahun Nar. Lah takok itu yang lagi kembali ke tadi. Gus lanjuran kok pede? Tak jawab, mergo kuncine swarga aku wis duwe, wis dikai pangeran, rupane la ilaha illallah. Lah kunci ku neraka wis ilang pun awake mijak. Kunci ku neraka wis napa? Ilang pun awake mijak. Dadi wong ora syukur piye? Wong kunci ku kata dasar, kata kunci, kuncinya di mana? Lu kuncine swarga wis dikekno kita, rupane Miftahul Jannah. La ilaha illallah. Malane ora bakal wong la ilaha illallah iku abadi ning neraka. Mergo wis nggawa kuncine. Sementara neraka ora ana kuncine. Muga-muga kowe ora iso buka ora ana napa kuncine. Ya tapi ana sing kiye pes, kunci neraka ora ana pintune Gus. Saking ambane ora ana napa pintune terus blang-blang ngono wae. Kok senengane kok pesimis. Senengane kok napa? Pesimis. Nah aku cara berpikir ra ngono, ngene ning ora-ora masar iku aku wis nggo kunci. Dadi malaikat apa nglebokno aku neraka ra wani. Aku wis nggo kunci swarga kok mlebokno neraka. Wis nggo kunci swarga ya berarti berak mlebu swarga. Keliru kan nglebokno aku ning neraka malaikat, wong aku wis nggo kunci apa? Swarga. Wis nggo kunci hotel iku pelayane kudu nglayani wis nggo napa? Kunci. Mane kunci kok aja geman ceblok. Nggih, kunci iman aja geman apa ceblok. Carane sepundi niku ngekeh-ngekehno hujjah. Nggih ngekeh-ngekehno hujjah nak pangeran namung Allah Subhanahu
wa ta'ala. Disebut apa? Fa'lam. Fa'lam itu hujjah. Kamu harus punya logika yang mantap bahwa Allah ini ku pangeran. Lan pangeran namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Mboten kok jumlah, nak jumlah niku aki-akian nglafatno. Niku wong paling sehat nggih paling akeh nglafatno. Tapi filosofi, nggih filosofi bahwa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya carane gampang, bener Sayyidina Ali carane gampang. Nak roh nak kira pangeran carane gampang. Kowe lahir iku karepem tak karepe Allah, kersane Allah. Kowe wujud iku karepem dhewe apa kersane Allah, kersane Allah. Kowe mati kersane kowe tak kersane Allah, kersane Allah. Kok terus ketok, awam terus ketok. Nah kamu tidak siapa. Khususnya ngakoni Allah. Jadi orang itu harus membombardir dirinya dengan pertanyaan-pertanyaan. Nak pancen kowe kuat tenan, ojo mati. Jadi wong kafir-kafir sing duwe senjata, duwe nuklir, duwe harta, apa mereka bisa menolak kematian? Tetap mati kan? Mulane Quran anggo celuk falola in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Falola idza balaghatil khulqum wa antum khina idzin tanzurun. Nak kowe jaduk tenan, hebat tenan, pas ke mati nyawam cekeli jare pangeran. Lah saiki wong Islam goblok kabeh nganggep Amerika hebat, negara yang didaya hebat, orang kaya hebat. Kalau pangeran sederhana teori Quran, orang hebat itu orang yang ketika mati tidak mau, itu hebat. Siapa orang hebat menurut Quran? Orang yang ketika mati tidak mau dan berhasil mempertahankan nyawanya. Ono ning donya ngene. Apa presiden Amerika gak mati? Apa penemu nuklir gak? Jadi wong mulane ngaji Quran nggih ben nganggep donya ku sepele. Falola in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Sebagian ayat nerangno falola idza balaghatil hulqum wa antum khina idzin tanzurun. Pas nyawam tok gorokan, nak kowe hebat tenan, dokter sing hebat, ilmuwan sing hebat. Mbok iku ora sida. Ana sing iso nolak, mboten saged. Lah nek ra iso berarti kita ngakoni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati namung lillahi rabbil alamin. Lah nek wis tertanam tenan nanti yusabbitu wahul ladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Jadi wis mantep tenan. Saking mantepe nek ditakoki mungkar nakir marbuka nangis kados Rabi Adawiyah. Nangis. Mungkar nakir bingung Gusti. Ketika nangis iku tak Rabi Adawiyah mau ngendikan ngeten, Gusti, kawulane jenengan iki kok mboten jenengan ulang. Mosok jenengan zat paling jelas kok ditakokno pangeran iku sinten? Mbok jenengan ulang ya. Pangeran nangkir jare kon mulang pangeran. Perkarane pangeran iku barang jelas kok dekne jek napa ditakokno. Dadi nangis dene iki Gusti kok wonten kawula kados niki. Wong barang jelas kok napa ditakokno. Matane wong. Wali-wali. Kowe ora ketemu malaikat terus meriang. Ajane balas ditanya, nggih marep buka pangeran sapa? Ya Allah, barang jelas apa takon. Tapi malah dianjuti. Tapi itu banyak mang wali memang ya sudah begitu. Sampeyan ora usah anggap iku kan cerita gawe-gawe mboten saged. Kabeh wali mesti kena nas Allah takhafu wala tahzanu. Mesti enggak ada rasa takut, enggak ada rasa gentar wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Terus mungkin sekali cerita-cerita kayak itu mungkin sekali. Wong kula nu ora iso bayangno kok, misale ketemu malaikat diamuk niku ora iso bayangno. Alasane ngamuk iku apa? Sale dekne hebat karena sama malaikat. Nunggu iku malaikat ora ora nak kawulane Allah, ngaku ya kawulane kaya napa? Kawulane. Mulane bener mudin oleh mlete niku. Nek ana malaikat mungkar nakir tek, aja kaget, aja dredeg. Iku ya khalqun kaya kowe. Fala yurhibaka wala isijaka. Aja gentar, aja dredeg. Iku mono ya makhluk kaya kowe, tapi budine maca mek meriang. Oh, gertakan meriang. Ya mudin kula tangga kula sering tak gojong dadi mudin. Nak gertak kok aja ngono ki ora usah meriang, tenang ae. Jadi marai ngono tapi mudine mbek napa? Ndedeng. Sing bener Pak Khalil Bangkalan niku jeneng ulama tenan, gaya tenan. Ana kaji sugih tiyang Surabaya. Sing cerita kula niku Ki Hamid Lasem sing nembe kapundhut iki, Ki Hamid bin Bedowi, Pak Hamid Lasem. Enggak nembe kapundhut seminggu yang lalu, enggak pernah mbah be kula. Ki Hamid itu bin Bedowi, Mbak Bedowi niku gadah Mbak Yu namine Maimunah niku buyut kula, buyut kandung. Ki Maimunah nglairno mbah kula terus ibu terus kula. Mau cerita. Mbah Khalil Bangkalan niku terkenal wali riyen teng Madura. Ya Syekhona Khalil sing yang ziarah teng Bangkalan Syekhona Khalil.
Ya terkenal wali. Yo wonten kaji sugih Surabaya wonten. Saking senenge kiai wasiat nah aku mati sing nalkin kudu Mbah Khalil. Lah Mbah Khalil kiai gede sing antri nalkin nggih kathah. Mau rawuh tenan. Ya Cio, aku Khalil Bangkalan yo aku urusanku akeh. Cio kok angger takoki malaikat muni rombongan iki Khalil. Enggak aku sing jawab, tinggal mirip. Wong kok ngomong kabeh iki piye karepe? Ya Cio, aku kesusu Ci. Kok ana takoki malaikat yo muni rombongane kiai apa Khalil. Enggak aku sing jawab yo. Mirip. Mirip sono wong antrine akeh ketemu maeneh ngono nek. Yo cung aku penang mulang yo semua angger takoki ngenteni Mbah Khalil. Lha iku keren tenan kaya modern aja dredeg aja lari. Tapi rawani dene dhewe mboten napa? Mboten wani. Nah iku wali tenan, bener ngoten niku. Paham ya? Lha sing bener ngoten niku. Ya jenenge sekali. Aku susu dong ape mulang iki apa takoki muni rombongane Mbah Khalil. Lek kon ngenteni pertanyaane kan ngapa? Ngenteni. Dal jari Mbah Khalil, aku dhewe ngenteni ketua rombongan jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah malaikat ngadepi Nabi Muhammad yo meriang no. Malane masyhur sing nenggone cerita-cerita kewalian ya aku ora roh. Nek niki kula mboten roh. Kula ora roh ya jujur. Wong niki cerita. Sayyidina Umar nate nyentak mungkar nakir. Teng ngipine Sayyidina Ali. Mergo dene takoki malaikat, malaikate guayan. Muacak guaya medeni. Sayyidina Umar gentenan gertak biasa gertak. Ya malaikat Allah, kamu tahu saya siapa? Ya tidak tahu jadi. Pokoknya aku nakoki. Aku iku konco akrabe kekasih Allah. Sopo kok? Aku iku konco akrabe Muhammad kasih pangeran sing mriyang malaikate. Kok konco akrabe kekasih Allah. Mane wong kudu di kegantungan wali utawa ulama. Kancane. Mereka man ro'ani wa man ro'ani dakhalal jannah. Wong sing roh aku lan roh sing roh aku dakhalal jannah. Mulane wong yo aja gedeng toreko. Mergo sing ndi musalsal salaman, sing ndi musalsal delok wajah ulama nu tiang-tiang napa toreko. Kula lah nggih toreko, tapi yo aja kono toreko wong-wong muni sewuran mboten. Kula lah yo duwe sanad toreko. Wong kula nggih gadah silsilah man ro'ani wa man ro'ani dakhalal jannah. Kene wae mergo malaikat niku tiang-tiang sing wedi be Allah, makhluk-makhluk sing wedi Allah. Mbok sebut Allah nggih ndredeg. Mergo malaikat iku ya khafuna rabbahum min fawqihim. Malaikat nggih wedi sinten pangeran. Mula nek kowe wedi be pangeran tenanan kok malaikate ya wedi, mergo padha wedine. Dadi man khafa wa habahu kullu syai'in, wong sing wedi tenan ning pangeran mesti yang lain menjadi segan. Menjadi napa? Segan. Mergo nur yang ada di diri kamu nanti yang akan melawan malaikat. Niku sing mutawatir di surat Tabarok. Jadi mungkar nakir nanti kalau menyiksa orang sing dolim tapi apal surat Tabarok kebingungan. Ini kula nate cerita. Kenapa surat Tabarok begitu populer? Mergo mungkar nakir apa ini hadis. Kalau ini betul hadis, tidak cerita dunia wali mang hadis. Kalau sama nggak percaya lihat di tafsir tentang fadilah surat Tabarok. Orang ini dolim. Ketika mau disiksa surat Tabaroknya jilma jadi satu malaikat atau jadi nur. He mungkar nakir, kowe gak ngregani aku. Aku iki kalamu, aku iki kalamu. Terus jare mungkar nakir, aku diutus pangeran nyiksa wong dolim, kowe ku dolim. Terus jare Taurat Tabarok, masalahnya saya ada di hatinya dia, kalau kamu nyiksa dia kena saya. Wong aku ning jero dadane. Mulane iki kudu apal ora lah go Quran, wong iki syaratnya apal. Wong aku ning jero dadane. Mulane kula nganti saiki janggal, nak sing maca tok ora apal iku mlebu ta ora? Masalahe ning kono jawabane wong aku ning dadane lan ora apal kan. Aku tau maca. Wah, ya tau ya repot. Pancen rada ketoke syaratnya apal pancen dalam konteks ini syaratnya apa apal. Tapi muga-muga ora syarat, paham. Tapi mosok kena dinego. Akhirnya bantah-bantahan malaikat mungkar nakir bingung. Malaikat kan gak di prosedur ABC kados militer kan mboten. Sekali raiso ya raiso dene wong pancen raiso mikir. Ya, malaikat kan ra oleh mikir, malaikat mikir nak nyiksa wong ayu ra wani iman ngono repot. Malaikat tuh raiso mikir, pokoke kon nyiksa ya. Tapi bareng didebat, mari didebat iki kalamu ora manusa tapi napa? Kalamu. Perkonjen hadis sahih ifa inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah ora bakal nyiksa ati sing apal Quran. Pemenah niku sing apal Tabarok men ngoten, meneh sing apal 30 napa juz.
Pemenang yang paham. Wah, malah keren. Mulane kula nu pede. Ora krana sombong, krana iman syafaate Quran. Dan aku ra iman berarti mamang. Kula tawaduk tapi mamang ku malah suladep. Nggih kula gapal Quran tapi mboten manut syafaate. Saged mawon kula mboten angsal syafaat iku jenenge mamang. Iku ra sopan. Dadi sombong kula luwih sopan timbang sopane sampean tak kandhani. Sampeyan saiki tak bedheki. Mon niki termasuk alasan saya. Saya itu tidak peduli dikritik apa ndak, tapi ini alasan saya. Kenapa saya milih mirip sombong? Sekarang ada orang Zaid misalnya atau kiai atau orang tua. Kue duwe ibu terkenal lomo atau di bapak atau konco atau siapa saja. Terkenal lomo nak ana tamu jika imangan ya disangoni. Terus ana tamu saking sombonge rono ora nggo dhuwit. Cara saiki nggo dhuwit saumbalan tok mergo mantep mulai disangoni. Kowe nggo dhuwit saumbalan kok mulai piye? Aku nak dolan rono mesti disangoni ya dikei mangan. Sing sitok ora nggo sangu PP. Ya nak menolali, so wae ora. Nah, andai kan dua orang ditanyakan sama yang punya rumah, kue seneng di keyakinan iki be iki, mesti milih sing keyakinan disangoni wah. Karena sangat yakin rahmate dekne. Paham ya? Sing iki pulau sangu PP rasional tapi suudzon, orang pas lali. Lha iku pangeran rasen. Lane kabeh wali mlete-mlete cara lahir. Kok Abdul Qadir ngendikan ana salabul ahwal, ana bahrullah, ana bahrun bila sakhil. Ana salabul ahwal, anal qawwam. Jadi Abdul Qadir ora ana wong kepleset kecuali tak gandeng. Nganti dina kiamat. Husain Al-Halat kepleset, mari rasa angkatan be aku, cara angkatan tak selamat to ya. Musa, iki kabeh wali pede. Jadi Hasan Sadali aku wis tau ngelangi ning segara pitu, termasuk segarane Jibril, Mikail. Mlete-mlete. Gua ya gaya. Karena mereka saking husnudzane mbek pangeran. Sampeyan tak critani Aisyah niku putrane Ja'far Shadiq. Ja'far Shadiq Sayyid sing terkenal. Mboten Aisyah sing garwane Nabi, Aisyah binti Ja'far Shadiq. Gusti nak wiridan ngene, kowe nak wani ya tiru kok. Gusti, atek kula mlebu neraka, kalimat la ilaha illallah tak eler-eler neraka. Tak umumno ning penduduk neraka iki lho delok ana kalimat ngene sucine kok ning neraka. Ora yo ora pantes ya. Wiridane ngono tok, tiap hari wiridan ngono. Lho iku dadi wali gara-gara wiridan. Malaikat kok tak goblok-goblokno iki lho ana kalimat thayyibah kok ning neraka. Pikir to pantes to ora? Jadi dia ada cita-cita besar mau memaki-maki malaikat. Kalau masuk neraka lu delok malaikat, cek goblok ya ono kalimat la ilaha illallah kok. Tidak kok apa? Rokok. Lu malaikat itu siap-siap jawaban. Jadi jangan kira orang-orang yang husnudzon memang mendekati sombong kan. Karena ekspresi manusia terbatas, kadang husnudzon mirip sombong. Lah, ketika tawaduk mirip putus asa. Lah itu masalah manusia. Engko sing ra seneng nafsirno sombong, sing seneng nafsirno iku pede. Padha, engko sing seneng nafsirno tawaduk, sing ra seneng nafsirno putus asa. Karena kita tidak cukup punya bahasa. Manusia pasti terbatas. Angger seneng mesti mirip sombong, angger pede mesti mirip sombong. Ya misalnya ki ape mangan. Wah, mangan kok enak ngene. Saya mangan. Ora suwareg terus rokokan. Itu saking husnudzone ning Allah akan berjalan baik-baik saja. Padahal iso wae pas kemangan sereten, pas kemangan kepleset, pas kemangan seletekan ri. Semua potensi itu kan ada. Tapi sajane Allah luwih seneng sing pede, pokoke nak mangan ndak ada apa-apa. Lah sing ra pede, engko aku nang mangan nang iki ana racune, engko nang ndarani engko mari kolesterol. Engko aku pas mangan nang digoleki wong. Ki kowe nyugoi tamu sing perasaane kakean ngono iku seneng to ora? Gak seneng kan? Mane Allah seneng kawulane sing pede, sing rada-rada ngawur kados. Menawa nabi-nabi riyen biasa hubungane mbek Allah. Kados Nabi Musa. Loro utuhe kodho pangeran, pede mawon. Lalu saya Aisyah binti Ja'far Shadiq ku nate ngendikan, "Ya Rabbi, law kuntu dakhaltun nar, laqattu kalimat la ilaha illallah ta'aduruha fi ahlin nar." Kalimat la ilaha tak enteng-enteng ning neraka. Ape tak omongno malaikat iki delok ana kalimat ngene sucine kok. Mlebu napa? Neraka. Saking yakine kalimat iku ora pantes ning neraka. Pancen kalimat la ilaha illallah mergo miftahul jannah. La ilaha illallah. Tapi nek sing ngomong kowe malah malaikat ganti pertanyaan. Cek gobloke, kunci swarga didigone neraka lah. Aku kuwatire malaikat sebagian ngono iku. Wong kok gobloke ngono, wong nggo kunci swarga kok dalane moro
Lah iku ya perkara nak ngoten iku perkara. Tapi sing jelas kowe kudu yakin, ainul yakin sinten mawon sing nglafadzna la ilaha illallah mukhlishon biha qalbu dakhalal jannah. Soal suwene kapan neraka kowe yakin nek ora suwe, paham yakin ora suwe. Kan 7000 tahun kan ya cepet. Dibanding swarga selawase lawas. Kok kabeh ulama niku ijma sak suwe-suwene wong Islam mlebu neraka namung 7 dina. 7 dina sedinane mbek 7 tahun. 1000 tahun. Berarti kinten-kinten nggih pinten? 7.000 tahun. Badhe niku mpun medal. Nak sing ra metu bakat selawase berarti paham. Niku mboten mungkin ahlul iman sing nyekseni la ilaha illallah ikhlas mesti dakhalal jannah. Nah sampean tanglet Gus carane ikhlas piye? Gampang. Dilatih. Saling lafal Allah dhewean ra ono wong roh, berarti kan ikhlas. Kadang di depan umum, mergo mromosekno napa? La ilaha illallah. Mergo Allah iku ora seneng nek disebut dhewean. Man dzakaroni fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi wa man dzakaroni fi malain dzakartuhu fi malain sing khairim minhum. Wong sing eling aku dhewean ya tak sebut dhewean. Tapi sing eling aku di depan umum ya tak umumno para malaikat di depan umum. Jadi misalnya kados kula wiridan subhanallah hamdi di depan umum. Pangeran ngomongno temen iki bah nyebut aku di depan umum. Mulane tak wales tak sebut di depan umum. Niki penting di depan umum supaya malaikat ini tidak macam-macam karena pernah diumumno pangeran bahwa kita ini pernah disebut pangeran. Jadi pangeran meriang kan ngadepi kita. Wah, wongku tahu disebut pangeran. Bolak-balik. Paham ya? Mulane Hasan bin Sabit kata ulama sing ngendikan PD. Saya tahu kapan Allah nyebut namaku. Kok bisa aja? Soalnya ngerti ya. Terus ini dalil fadkuruni azkurkum. Allah menyebut Anda saat Anda ingat Allah. Nah elingam di depan umum disebut di depan. Nah disebut di depan umum malaikat-malaikat yang mendengarkan ini nanti gak wani nyekso. Mulane sampean sing PD mawon nggih nak eling Allah dhewean nggih sing PD di depan umum nggih napa? Lah ora PD dak mas maksiat. Jawab pas maksiat PD lha iku keliru. Pas maksiat PD sok kaya ora ana azab. Niki tenan kula niku fatwa tenan mun ketok nggih. Panjenengan nek mboten percaya goleki kula. Termasuk periduane setan, kowe misalnya pas maksiat, iku koyok PD kasil. Misalnya ke pacaran, tak bodoni wong PD kasil. Artinya PD kasil iku yakin maksiatem terjadi. Sementara nak kowe pas sholat, pas ibadah ora yakin ditampa, iku riduane setan. Ben wong ora nyaman melakukan taat. Ya kan aneh kan, kas melakukan maksiat yakin kasil, pas nglakoni taat ndak yakin kasil. Kan seakan-akan agama ini problem. Ya agama ini apa? Mulane Haris Al-Muhasibi niki kula maca teng Ihya tenan nggih. Haris Al-Muhasibi gak tau ndelok langit 40 tahun. Ndekne tiap bar salat, bar zakat tu nangis mergo gak yakin ditampa. Mulane diarani Al-Muhasibi wong sing selalu menghisab dirinya sendiri. Diarani Abul Bishr Haris Al-Muhasibi. Tapi akhirnya apa? Pas dia kapundhut itu digojlok pangeran. Ya akhirnya mlebu swarga, saking wedine pangeran mlebu swarga. Tapi pangeran nyoal ngene tok. Ya Haris, sebetulnya kamu itu orang baik karena takut saya. Ini yang diimpikan oleh wali-wali yang seangkatan beliau. Tapi saya kecewa satu hal sama kamu. Masa segitunya takut sama saya? Memangnya saya ini polisi yang menakutkan. Saroti mana apa polisi? Aku kok koyo polisi sing medeni mbek kowe. Wedi kok nganti ngono. Kowe ora isin mbek aku. Memandang saya ini kok serba menyalahkan. Amat tastahimin nih. Kau ora isin mbek aku, wedimu kok nganti ngono. Kaya aku itu tukang hukum. Akhirnya Haris nangis jek sepuro. Lah wali sing ngipi iki terus rodot-rodot saenake perkarane jane. Jebule pangeran ra seneng to diwedeni nemen-nemen lah perkara. Lah itu memang ya adalah bapak kula nggih seneng guyon, kula seneng wali-wali sing seneng guyon niku wae. Lah saiki tak bedheki sampean. Kowe duwe omah, nyugati mangan tamu. Separuh tamu yakin kowe apian, mangan mbek guyon, rileks, santai. Separuh tamu saking sopane mangan timik-timik rawani omong. Kira-kira kowe seneng ndi? Seneng sing happy kan? Lah Allah ning para kawulane iku seneng sing happy, kulu wasrobu. Wis kena mangan sing enak. Waktu. Nah, kenapa itu bisa terjadi? Terus kata-kata sarahnya Satibi tadi Siraus Gora, wa hadza amrun la tasa'ul uqul wa hadduna minhu at-tasdiq.
Ini sesuatu yang mungkin nalar kita tidak sampai, tapi sudahlah kita percaya saja. Nah, kenapa kita percaya? Karena Quran itu kalamullah sing aslinya itu laisa fi harfin wala sautin. Tidak melibatkan suara, tidak melibatkan huruf. Itu yang kalamun azaliyun. Kemudian orang ini ditarik ke Lauh Mahfud, kemudian dia ngalami yang seperti itu. Dan itu bagi orang-orang dekat Allah sah saja. Kuntu samahu alladzi yasma'u bihi wa basaruhu saterusnya. Orang-orang yang dekat Allah itu ibaratnya mau melafadzkan apa saja itu sudah kayak mewakili Tuhan. Kenapa begitu? Karena dia saking fananya pada dirinya sampai ya memang fana. Sehingga ya dia sudah, tapi bukan manunggaling kawula Gusti boten. Misalnya begini, saya beri contoh. Andaikan sampean itu jadi wali, sebetulnya saya bilang andaikan ini su'uladab, bisa saja wali betul, tapi kayaknya kok belum meyakinkan. Andaikan dulu, urutannya andaikan dulu. Kalau sampean jadi wali, itu nggak tahu bedanya antara ayam itu melahirkan telur atau telur lahir dari ayam dengan ayam itu lahir dari batu. Itu nggak tahu bedanya. Apalagi Nabi itu malah nggak kepikiran kalau itu ada bedanya. Kenapa? Ketika kamu percaya kudroh azaliyah sing ghairu mahsurah, kamu percaya kudrohnya Allah Ta'ala itu tamah sempurna, itu kan sampai mesti berpikir, memangnya ayam bisa bikin telur? Memangnya telur punya kemampuan apa untuk menjadi ayam? Jadi sampean tahu betul kalau ayam itu tidak ada kudrohnya sama sekali, tidak ada kemampuan sama sekali untuk melahirkan telur tercipta jadi ayam. Artinya apa? Meskipun sesuatu itu sudah adi, sudah biasa, tetap yang ada adalah kudratullah, bukan hukum adat yaitu ayam menelur. Sehingga seorang nabi itu, misalnya Nabi Soleh ditanya, apa bukti mujizat kamu? Saya minta unta keluar dari batu besar ini. Dari Nabi Soleh, ya nggak apa-apa. Karena beliau itu tahu betul ketika unta lahir dari unta, itu memangnya unta bisa apa? Memangnya unta iso gawe unta, ayam iso gawe telur. Semua itu ada kudroh azaliyah, ada kudrohnya Allah. Nah wali dan apalagi nabi itu tahu betul itu. Sehingga nggak ada bedanya. Misalnya para nabi sampean tanya, ayam bisa melahirkan telur, apa batu ini bisa melahirkan telur? Ya jawabnya bisa. Sehingga ya betul lah. Terus ada Naqatus Soleh itu keluar dari apa? Batu. Dan Nabi Soleh biasa saja karena beliau memang nabi. Rasulullah ketika sahabatnya kelaparan, terus diundang Jabir, masakannya sedikit. Ya beliau bilang ini masakan harus jadi banyak. Ya banyak, untuk orang sekian ribu cukup. Ketika sahabat kurang air di padang Sahara, sahabat bingung nyari air, Nabi malah sari, masyhur. Sari, terus ya santai aja ketika beliau dilapuri kurang air, terus ya sudah minum air dari sini, terus fana ba'al ma' min baini asabihi. Karena Nabi itu orang yang tidak bisa didikte oleh hukum adat. Sehingga tidak terus ayam ini bisa melahirkan telur, berarti mungkin. Kalau batu enggak melahirkan telur, tidak mungkin. Terus kamu bilang ini mungkin, ini tidak mungkin. Itu kita kalau di matolek kan diajari. Padahal mungkin tidak mungkin berdasar hukum adat, bukan berdasar kudrohnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, orang-orang yang sudah begini, masalah rezeki juga gitu. Soalnya sementing para pangeran, masuk dimbarno pangeran. Akhirnya sudah sementing muamalah mbek Allah. Makanya ada cerita seorang Habib, dia nggak punya pekerjaan, terus setiap hari dia sholat, tiap pagi ngantor. Ternyata dia ke musola atau ke masjid sholat. Terus kata Habib itu, ya Allah, semua orang yang kerja engkau gaji, maka saya ya harusnya engkau gaji. Iku yo terus sugih, tapi bukannya ditiru boleh. Jadi dia apa ngantor ya rati kantor, ya ngantorin di masjid sholat. Tapi ini nggak boleh gaya-gayaan yang sudah makomnya seperti itu. Kalau sampean gak makome ribet. Tapi ini cerita ya, kalau tak belajar Quran. Sehingga para nabi itu gak kepikiran, misalnya Nabi Ibrahim itu gak kepikiran kalau api itu bisa membakar, karena beliau tahu api apa punya ikhtiar, api apa punya irodah, punya kehendak. Api apa punya cara yang diinginkan api itu untuk membakar saya, kan tidak juga, dia benda mati. Pasti itu murtangan Allah.
Sehingga ketika beliau mau dibakar ya santai aja. Beliau nggak tahu bedanya di sana sama di sini. Semua nabi itu begitu. Ma kunta tadrimal kitab walal iman. Makanya semua nabi itu rata-rata ummi itu ya pokoknya sudah begitu. Makanya disuruh berdoa ya nggak mau. Kata malaikat Jibril, saya Jibril untuk nolong kamu. Tidak, saya tidak butuh kamu. Maksudnya kamu ngomong nanti tak sampaikan ke Allah. Allah itu sudah tahu tanpa kamu. Hasbi min su'ali ilmuhu bihani. Itu Nabi. Nah, Rasulullah Muhammad SAW juga sama. Ketika mau perang Badar, itu kan musuhnya itu 1000 lah kira-kira gitu. Sahabat itu 300. Terkenalnya 313 sama dengan Ashabi apa itu? Talut itu. Apa itu? Waqatala apa Dawud Ashabi Dawud itu.